putra. Ayo nambah karji. Moga lomba karji sing duwe gunung bulu. Ayo lo, ayo. Kisah harapan.
iki jenenge apa? Aduh, enak rasane lagi kurek dinulas koko. Abang ijo warnane soko koko asale yetan urung wong sombong mong langgang langko. Mundur saking Mas Rio, tergiwater-giwater, makin Pak Mundur Tipun, Mas Besi. Ini bangga dilayani, Mas Wadi. Ini yang terkocok-kocok dulur-dulur, waktu siang pintu dalam rangka sudah paling halal bihalal. Hei, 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 jos, lo, lo, lo. Ayo doa astu kayu manis gulai aduh kayu manis kayu manis kalian sentoto putra dengan riang mari kita
bersama-sama joget bersama Sutono Putro. Thank you.
kurang kanggo kowe sepanguli. Tegan kowe tak golek rewat. Rewat apa butuhmu kanggo bandingan? Cerewel cepet nang kablonjo ora ngati kurang. Cesebrana bojo loro go delinan. Apa kanca aku jauh ragu-ragu kira wes tak aturi, iki gitu wedang, iki gitu ku ayo bangong, ayo lo Mas Rito, ayo bangong, ayo Jalali hati-hati sentono putra wonten yang kula wonten nang ati dewati lho ye he he jos thank you.
Pecut Kiai Samar di Pak Jopan. Jono sak jroning kulone kali. Kulon kali kawasane Pak Idi Gersare.